Temenan? Yo. Mangan siji, Mangan kabeh. wong telu. Mangan-manganan. Tingan. Kate. Terus ayo Mas Pres. Asik. Hop. Kendala maneh. Ono kendala. Iki ora enek kendala. Piye? Berhubung iki keringetan. Iki enek jomblang iki lho. Diku enek blumbang ku beninge kaya ngono ae. Terus Adus sik no. ya wis. Lho, beninge ndane segere. Yo. Teh adus bareng. Gak apa-apa adus sik diluk kok budal maneh. Ngono lho. Aja kok ngresulo ta. Aku tak adus sik. Aduh sih. Apa? Kan aku ah. Kate apa? Aku ngelak. Entuk kon nyiduk banyu iki lho aku ah. Ya aku tak selulup kok. Aku tak adus. Renang. Ngene iki mumpung petuk blumbang beninge kaya ngene seger renang. Koclok ya. Renang ya. Renang segere mo, Alah, masalah mo sembarang. segere. Lho, enak ngene banyune. Enak. Enak, seger. Lho, resik kabeh. Dulinan. Ya. Zaman cilikane biyen. Cimplungan ngono-ngono. Oh iya. Nabuhi banyu ngono ki lho. Yo. Asik. Wes, Aku iki awakmu. Hei, Rana. kok banter malah Lubange kono. Was. Ya apa? Sewa gelelek. Gendeng rek. Ora nek banyune arek Aduh. Banyune bening. Sewa gelelek. Selulup renang. Aku selulup ya. Lulu. Lho. Lulu. Lha apa iku? Entut. Kau tau ngentut gak? Oh munine ngono Nek ya. kolam renang tok ngono. Oh iya. Adus. Lulu. Aku pernah ya. Yo masuk. Ya apa? Aku gawe pembersih pon. Nggih pembersih. Pon Pon gak ono gawe wage ya. Enak kliwon api. paing iki lho apik. Ah sirik. Wis seger. Wis seger. Lele se. Dulinan. Kok iso? Kaya aku mau lho mau. Alambu. Pegelku gak perkara mangan nek. Lho adus. Penculutan ngene ngentekno napas. Adus seger kok. Lulu. Lulu. Ngentut ping pindho. Oh. Cimplungan. Dulinan. Awas. Nah, enak. Mentas. Aku mlaku ya. Entek napasku. Aku wis adus. Aku wis adus. Iso. Aku adus. Iki kok nang restoran mewah. Lu nang atus. Kudu resik. Oh, koclok kate mah. Badok kate gini barang. Ya apa? Bapak jane adus dhewe. Seger. Enak. Selulu po. Le, ma. Cuplis gak enak mo. Cuplis kok kete lho. Engko keluargane dikabari. Enak aku enak renang. Lho kate Solo pesuwine ra iram. Renang aku. Dulinan. Apa? Enak telek. Aku beninge kaya ngono kok. Aja dingenekno. Apa? Ngene lho. Pecah. Lah yo ambyar kabeh Mas aku. Apa iki? Cimplungan. Aduh, keminggireng. Renang di Waktu Golek sing jeru. Saya kreyono sih. Lo tambah gak muni ngono kok. gak muni. Gak ono banyune lho tadi. Nah. Lah iki kena iki. Kena ya, kena iku. Ya apa?
Awas. Mas yo mentas ndelok sikile kancane. Wis seger. Kowe ya wis seger. Wis. Saiki diterusno mlaku. Mangan siji. Mangan kabeh. Wong telu. Mangan-manganan. Tingat. Ayo tinggal ae. Ayo Mas Tre. Asik. Lho omah Apa? tutup ya. Piye? Ya tutup iki kan. Warunge obongen. Oh ya mene tutup sih mama. Gak ngurus kucluk. Sing penting wong telu mangan-mangan. Mangan-manganan. Tingat, tingu, tingat. Lah ya apa golek dalan liya? Ora. Gak kok akeh kendala maneh moh aku. Sik ngono iku. Arane Ngersula.